sa meron tayo. Ako karo mga yan, duya, rangit yun. Ang medical. Masa ako ko dyan siya, eh, karo, ano, ngomong, papa, karacin mo. Jaluk naik laut malah terima ngawal ngelai garangan. Orang dijajak, orang dijajak. Mula nang kontribusi. Eh, Indo, Indo, apa? Indo, Indo. Nang kena ya cah Indo kafe kali yo, akeh ya cah Indo yo. Oh, oh, ini laut tongkang. Ini mau ngisi goyang, mau terlalu si goyang. Wah, kita ini apa? Kapten sosial.